tak madyaning ngaloko. Oksur tambur suling pepanden den gandak bendera mewah kekondo warno warno pindo jalatiana sreka burian dos bundi kersanipun kamas Antarja ing semu benten mboten kados dinten-dinten ingkang kapungkur. Adiku Om Bagus Omo Wijoyo, kula nuwun dhawuh timbalan kamas Antarja. Dino iki ora kaya padatan, ana tondo-tondo arep ana kedadian kang ora ndak senengi. Ewangka Wanoman paring dawuh Siadi Bimanyu Antasena kamasu paman siyaking kang paring kedah njogo sak ngandhaping gunung Kilasa kene ingkang dipun kuatosi menapa kamas. Gunung Kilasa iki pancene ke bawah negara Ngastinapura. Adiku yo kadang murdo gar kaca kang lagi talak broto ning puncake gunung. Nang padatan sesepuh Ngastinapura sok beda pinemune, beda pamikire, beda penjangkae. Netik ngedadian-ngedadian kang wis kawuri. Kakang Antarja aja sakmenake, Kang. Ya benah yu ingat sepi sinimpang talangin kalbu saking liyem layap ing aluyo pindho sating sumpena sumusuping rasa jati diperiksa kakang Antarja adiku Bimanyu lan paman Siyaki. Iya ya Di Antasena. Ana bendera layur. Aku ora pangring, aku tau ngerti bendera iki bendera bendiraning negara Awang-Awang Tejo. Ratune Kadjuru Prabu Diwanggono. Barisane ora titik anglur senglur yen dicondro kaya sela berkiti. Jujuk ning malang ngepung suku ning Gunung Kilasa. Saka pangertenmu iki mbebayani sing diarep-arep Kurawa pepundenku rawuh mrene medhi mbirat kakang Hadikaca ora diparengake topo nang kene mal sing teko dudu Ngastina sing teko Awang-Awang Tejo ning iki luwih mbebayani adiku Bimanyu. Dos pundi kepalipun kakang Antasena
maju temoni dipethuk yen bebayani pun bawa seso tak penake kowe aku ning mburimu kabeh. Anoman supaya mudun soko kene. Aman setyaki. Nyun pangel tunggir.